Duduk sapa-sapane sing awale perhatian yen akhire siramu sing malah ngilang. Nyanyi bareng Mas. Rapingin liyane pengen ku siji mong kowe kenyataane dudu aku ning jero atimu isih sok kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni. Adek nyanyi sini. Kebayang-bayang nanti kau ngimpi gawe nyaman raja minan duweni atimu kaya lagi wingi awak dhewe iso tekan wengi rasa siramu wong sing paling kemati ora nyono kowe sing paling ngelarani. Oh alah isine apa gak ngelarang ya Mas Ari. Oh ha. Ayo Mas Ari. Rapingin liyane pengen ku siji mong kowe kenyataane dudu aku ning jero atimu isih sok kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni kebayang-bayang ganti kau ngimpi iso gawe nyaman raja minan duweni atimu. Nyanyi adik-adik kaya lagi wingi awak dhewe ayo Mas Sabar tekan wengi masa ning kono lho rasa siramu wong sing paling kemati. Monggo Mas ora nyono kowe sing paling larani. Kita goyang bareng BM Pro. Pak Sabar monggo Pak. Ho ha. Monggo. Matur suwun Mas. Pak Sabar. terima kasih bosku. Matur suwun. Rapingin liyane pengen ku siji mong kowe kenyataane dudu aku ning jero atimu isih sok kelingan kabeh
monggo tumut joget mriki Bu monggo mboten napa-napa ra pengen liyane pengen ku siji mung kowe kenyataane kudu aku ibu monggo ning jero atimu mriki Bu sesuk kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni kabeh bayangan dikagawa mimpi iso gawe nyaman ra jaminan duweni atimu kaya lagi wingi awak iso tekan wengi rasa siramu wong sing paling kemati ora nyangka kowe sing paling larani matur suwun Pak Sabar tos dulu iya matur suwun banyak rezekinya nggih Pak nggih sehat selalu amin Pak Sabar orangnya selalu sabar lek Pak Ari orangnya selalu Emosian. nyebelin Mama pakai baju